kamu gak mak goreng nih. Iya.
Mulai kerang nih, ayo. Mana? Tayar mana? Ayo pembalasan. Iya, poin. Loh, kok dia bokong nih? Ayo. Nang ini anu kok ngentut bareng kon. Beles ambune. Meneng ae sawu. Aku dinduti ku nek. Enggak usah ngene-ngene coba iki. Coba. Tuh kemalang temen. Puasa kerja ruy. Inilah diri tonton dia. Untungnya sepi. Kok kemalang temen. Wow, aku kok geduk. Mesti kok mancing. Mancing ku sapa? Aku nggih topeng kon kene no. Duk ngene. Iya. Enggak ngelu. Loh. Enggak koyo mancing ngomong le. Mancing kok bedhe. Iso. Pantuti bias sih. Gak usah ngono, daduk Jawa Barat kok. Hah? Kok Jawa Barat kok, Bang? Iki sudah. Iya kate, iki ndak ongkon. Mati lampu weh, mati lampu. Enggak syuting. Nah, coba tutup. Ya, apa? Oh iya. Oh, nyawu. Ini Bang Serwoy. Ya semua le coplok. Kok sembarang kaler, Mas. Lho, kan ero kayak gini ya. Pak tak geduk kon. Rupane koyo ngono, rambute elek. Kok ate. Lah, nek iku. Iki lah dulur Ndaro, jerambahe rupon. Yo, potongane koyo kabeh. Apa? Loh, saminya jula. Yo iku YouTube Mila jenenge. Ngawur ae wong iki le. Apa? Ngawur to wong tempe iki le. Sampeyan ndak coping, tak dungakno buku. Itu masalah nyumping. Lah ya apa? Lah slabrok iki kon mutak yo. Utakna ge. Utak endah. Enggak metu golongane manuk umprite. Enggak atah. Iki weruh. Sopo mengen? Meneng sih le. Hah? Sopo mengen? Ana jenenge sane, Jol. Arek nyamu. Oh iya, ganteng. Ganteng apa sak? Yo, Nek kepring ganteng yo dandanono sik aku. wingi aku ning Banjarwaru kadung ini diurungno. Raimu. Sira. Ini. Ana pengen kata. Ning dia aku kan. Ini neng. Oh iya. Kono aja ngamukan le. Sing kamu anu Yo sapa? aja nesuwan. Enggak, Kon weruh winginane ya. Sutradara sapa? Sanusi. Dudu. Sapa? Apa yo? Sanusi dudu sutradara iku le. Dimas. Dimas. Iya. Sutradara iku Dimas le. Sutradara. Iya. Marine maca omat ngono. Iya. Barenge maca Sanusi omong. Ya apa? Engko ning reok le.
Gak usah. Ya iya aku ya bingung ya tak kenal ae wis. Gimana kok? Kon tepae opo le? Saiki ngene, iki asline ceritanya apa? Lah apa ceritanya Dimas kon? Lah ya sira. Kon winginane lah tepae mari maca apa goro ngono. Lek wae jebule kon biru. Kon ning mari maca. Mari, Wis mapan macamu. mapan. Api, Api-api ini wis. api. Iya, apa? Aduh dantel kok. Aduh. Enak. Rabak bisa bubar. Ini Hadirin bonongan. Bukan nonton itu itu. muka wis sepisan. Yo. Ini le. Ini. Apa? Konek kon winginane kan wis ngurung. Terus, Saiki ndara wurung le. gak ngorong lagi. Gak wurung wong tempe wis siap le. Wong tempe siap kabeh. Iya. Oke. Sampeyan wis siap apa, Bule? Siap kabeh. Wong tempe wis siap kabeh. Siap. Siap. Tapi yo kudu ngono. Lho apa? Kon ngerti apa ndak? Nggak ngerti. Oh, yo sing ngerti. Ya wis ngerti aku, ngerti. Bung, cengak. Mantan tak ngerti kok tak ceplok cangkeme kon. Nggak usah kene-kenean. Ketegaan. Ah. Apa isine ku? Kowe tohen. Aja madhep rono, madhep mburi. Ayo. Wow, keguguran. Apa isine le? Oh, arte potenan ya. Oh, Apa isine mang? badekau. Wah. Ini le. Ya apa nek bos. Nek winginane gagal le. Oke lah, Mas. Nek saiki ndak ero gagal le. Wah, Sik juale. ini Juale wong tempe wis siap kabeh. Iya, salon senggek. Hadirin cangkemku bentul. Mangkane kon niku. Iya. Siap apa ndak kon? Siap. Sido apa ndak? Ya sido memang enggak sido. Nek sido tak balik aku. Ya aja. Kita rame ngono, ya tak lucu iki. Ini ya. Kon nang kene tetep iso nah. Loh, arek iki. Nang kene. Iki wong masyarakat e. Loh, gimana apa boleh mang? Lah ya wong masyarakat iki. Lah iya wong masyarakat. Oh, iya. Kon iso menghibur wong kene kok. Loh, karena menghibur ae. Iso. Loh, kan mulai ketinggal. Kau usah ciluk, aku lek golongan cilik goblok. Ya sing enak menghibur le. Ya apa? Lagu-lagu. Dan tukang pijat ini ya, esok tak pijat aku. Bukan penutup Tapi ke lagu-lagu kon kudu seberapa lagu. Loh, karena gue yo. Aduh, kontol metu wae tak keplok peroton. Nek karo ini gini, yo buat usaha lu lah. Lagu iso sembarang kali kon. Menghina-hina anak ini. Apa? Lagu iso kabeh sembarang kali iso. Lah kate. Aku kok. Dangdut. Tampok. Oh. Tadi nek karo dangdut diplok. Kate. Apa? Tampok kabeh. Aduh, apa diplok le? Ayo, sik. Apa diplok? Rok. Tangan. Karo roh ayo seneng aku aku. Karo roh. Temenan. Enggak roh kan. Tapi kau tak takoni sik le. Apa meneng? Isine dangdut. Dangdut. Perlu kan? Lho nek karo sini dangdut roh aku. Apa wan isine dangdut? Kendang, Kendang, suling, gitar, bass, keyboard, organ, iku wis. Jadi itu di sini dangdut Lho loh. ate. Jadi awake weruh ya. Menghina-hina lah ini. Apa? Drum sing iku. Iku Heeh. apa boleh? Apa sing ngambil sing sing ngene. Iku. Iku lah golongane bacet goblok. Mang goblok dapat ngoyok no semuanya nani.
Apa arang aja bu? Iku lah bacetol jenenge. Dung ter. Iku jenenge bacetol. Iya, iya apa guys? Kare situ Apa? rok. Kalau rok aja. Iso. Loh. Ro wae. Ya perlu. Apa di sini rok? Tato. Tak keblok kon ku perok kon ku. Menawa cangkemmu gak kali coblak bincuk mau seminggu tae kon. Lah ada bener belum nih di sini rok. Tato. Takon arek di sini. Di sini rok apa nih? Cek. Yo delok roke. Lah rok apa? Kan nek roke wong tuwek. Ya isinya ya tato pendekar. Itu rok iku goblok. Yo tak. Yo, muni ku lho. Yo kecil nek iku ya pangan Iku. oleh mangla. Kalau mana di iku lho. Drummer, gitaris, Moniku. ornyit. Ornyit apa itu? Iku payu ya. Ornyit. Oh Iku iya. ornyit jenenge. Itu jenenge ornyit ya. Iya. Yang ini kita boleh Ini. Tunggu. Kontane penggawean aku iki. Raine nyawu. Iya apa? Kon kan ndak payu-payu le. Terus Iki carane. carane Ya iya. kok ngene geblek rami rek. Lah kon payu apa ndak? Ndak pancet. Lah iya. Kon ndak payu-payu. Masih kon ganteng ndak payu. Ya kan aku yang ngomong Carane le. Ya apa? Payu le. Ya apa? Boleh dukun. Boleh dukun. Iya. Iya. Aku tadi dukun le. Lah terus aku Dukun lesus. dukun Lesus. dukun lesus. Iya. Pokoknya ini jenenge dukun lesus itu ya. Kena angin gede. Entek sak mau main. Tek tuh pas le. Lah itu pas. Iya kaya genteng di rumah ini. Ini geblek rami rek. Ini. Ya apa? Ada mbak dukun sedang ngetengi tangganya. Kayak apa? Gambar dukun sedang ngobatin pasiennya. Ngono. Untune api segini. Tel ini. Kon ngopo tuh ngomong untuk barang. Iya. Ada mbak dukun Sedang ngobati pasiennya. Ngono to. belakang. Konon katanya. Sakitnya kena koron. Woi. Corona ndak ono goblok. Kayak apa? Sakitnya karena dikuna-kuna ngono. Guna-guna itu lah. Iya. Aku. Sambil komat kami mulut buat dukun baca mantra. Ambil segelas air putih, lalu pasang di sembur. Buak-buak. Iso nanti. Ngono ae. Iso. So. Temenan. Yo. Tadi kon sing nyanyi aku lagi dukun le. Hah? Aku lagi dukun. Awake dukun. Iya. Nyanyi. Kena. Iya. Enggak kena tak tebel kon. Karo tadi dukun. Temenan. Iya. Ayo. Nyanyi sing enak le. Iya. Guna tope hari kita lancar berjilat. Lakae kon. Iya sih. Meneng merinde lho. Merinde wis langsung le. Iya. Merinde langsung. Ang maringi jawab 5.000-an Bang. Bisa seru. Ayo nyanyi. Oh. Lah kon ngopo to langsung dalu barang yo. Sugeng ndak ono sebelum nama turut goblok. Oh, nek nak 11 yo ngono. Nyanyi. Yai, ndak. Gandring. Lai lo. Lai. Perlu kon. Dine banyu ini. Permulaan ini. Tutuk. Apa? Kon nek nyanyi supaya enak. Tapi dine ngombe dhisik. Aku nyanyi mbak dukun. Iya sik, ombene dhisik. Kira iku. Iya bene. Itu biar Aku ndak mari wae. Apa? Iki. Nah, Iki lah jenenge kon salah. kate nyanyi Gawe le. iki yo. Suarane kepingin Ya, enak. iki. Dine banyu. Yo
celukan penyanyi nih mas. Lo ndak usah kon penyanyi nih. Loh, Tapi celok langsung iki. langsung. Iya, lem. Sing ngombe sapa iki? Ngombe ya awake wong awake nyanyi. Aku sing ngombe nih. Oh, enggak enak, enggak enak. Enggak berat. Aduh, tambah. Wes. Ada yang mau hotel. Indonesia sekalian. Kelempangkan. Oh, enak suara mulai. Oh, suaranya abang badut, Mang. Apa buat video apa cangkemmu kebetulannya wawancara. Ayo. Nyanyi yo. Nyanyi. Hero itu aku Oke para diri. Udah gitu wes. Ini lah ya. Kamu tahu ya Mas? Ini tela-tela. Posisi. Mas. Aku tak cek mau. Tengok ini ulang. Ah, Artisnya tengok ini. enggak. Tadi. Kono lho ulono. Kono kali ya. Itu kok kuno ae weh, sahabat. Iya ya. Oh. Suaranya sing enak kaya artis Jakarta ngono lho. Usaha ini rasa tong. Kasih tepuk tangan adik-adik. Kira melu kelane yes ale. Lek mari tepuk tangan berapa ambil kali celuk kon ngumping. Ayo satu nih tangan Mas. Hah? Durung wayahe. Durung. Durung merene. Yo. Nyanyi kita. Ya. Big Bang. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Yeay. Terima kasih. Kon dhewe tak keplak lho. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasien kok mandek. Ini terus Mas. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut mendukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasir dicampur. Kon nyanyi ku lho sikile ngopo mantel-mantel. Mbak Dukun, golek dagelan liya Mbak Dukun. Kon nyanyi ku ndak enak. Boleh lian le. Ono meneng ya, Nak? Ono yang gak usah Mbak Dukun lah lagune wong tempe. Terus? Iku lah lagu biyen lagu kuno. Biyen niku. Lagu anyaran kayak iki ya. Ngomong memang. Surabaya le. Surabaya. Iya, iya. Boyo. Titi duit. Iya, ngene. Titik duit. Omongane. Namanya titi duit itu kendalanya bukan badan. Jreng. Ini loh. Arek-arek ini saya belum belajar Mang. Loh, dadaan iki. Yo ngene iki nek panjane. Kakan mangan. Oh, enggak ketahuan. Ora ono dole mangan tok. Ayo. Titik duit. Maksudnya ambil kene kan ojo. Jreng ambil gerombyang. Jreng ini loh. Kene rame. Parang ambek gamelan ngono lho. Ambil gamelan. Jreng ini loh. Titik duit. Grombyang. Ambek gamelan. Grombyang. Ambek gamelan. Mudun wae. Mudun no. Ini tak tabu dhewe kloron. Au. Paran nang di Mas. Maksudku kulite ku ditampung. Aku emosi. Rasa emosi. Hah? Rasa emosi. Yo, ini ada pindah wedi. Oh,
Wong dak emosi dihukum kono. Ayo, Titik duit. Rek, Bon, Ini lele, ini. Jangan salah nih. gak usah weh. Iya, corona nih. Oke, aku sedih. Titik duit. Kan ngopo tenan oleh wakbar barangnya. Yo titiai, titik duit. Jeng. Titik duit. Jeng. Kiamar mati mulia. Tuku lilin. Ah, Tuku lilin. itu goblek aja loh. Jadi jangan mati. Titik duit. Jeng. Kiamar mati mulia. Boleh korek. Boleh korek. Kayaknya gak lilin lagi dong. Iku ngono lagu goblok. Yang ngomong. Enggak usah main golek korek, enggak usah main lilin. Titik duit. Kamar mati mulia. Terus, Siti numpak becak. babi mati semar mendem. Dari mangan apa semari? Becos. Kon, kok iso begini mendem-mendeman kon? Lah kon ngopo? Kon kan barang. Ini. Aduh, makan lagi meneng. Ini. Oh, kok melanyar kon. Lah kon tak menelu barang. Untuk iku. Iya, Surabaya le. Surabaya. Kok baru gitu. Aneh-aneh. Neno nani. Nenonan. Neno nene. Nenonane. Neno neno. Nenonane. Neno neno. Nane nano. Yusatima. Mon ngopo tenan iki ya lima barangnya lho. Memang kan gue ini yok. Yang ini. Iya. Saya kita kono kantrit, kono kantrit. Ya apa? Kantrit. Oh, jodoh dulu ijo. Geter. Nang kene ono angsi apa ndak? Dono. Ono angsi, Pak. Ono. Angsi ku kok remak medhek ini. Ngomong apa? Iya medhek ini. Yo. Ansip, biar medek. Salah, goblok. Gaya apa? Berita kehilangan. Bahwa. Yo, gaya apa? Berita kehilangan. Berita kehilangan. Tolong Pak Ansip, Tolong Pak Ansip, kon medhek rene. medek ini ambek gue. Arek-arek geblok kono kabeh. Geblok ono kabeh ambek gue pentol loro. Sing rada pedes, dicampur kaos. Selatu. Kon ngopo to dalam medhek cilok? Lah wong Ansip ini kono ngene ngomong anu. Ini. Ya apa ini? Kon sampai luput. Tak celana Pak Ansip wis. Yo, yo. Soalnya mulai mangkon luput to. Yo. Tanjung Perak. Tepi laut. Tiap suka. Boleh ikut Dasar cilik. kecilian. Dasar gede. Kegedean. Paling enak. Gak dateran. Tanjung Perak. Tepi laut. Siapa suka. Boleh ikut Dasar cilik. kecilian. Dasar gede. Kegedean. Paling enak. Gak dateran. Suka. Dibuka pun gak deh. Kon ngobrol perang ada di cilik barang itu. Lah iki lho. Nah, ini guru tak daster ini sampai ke tak daster ya. Dan apa yang gitu? Loh. Nah, iki lho. Lagi baikkan. Iki wong sepuh le. Wong sepuh iki. Iya, wong sepuh. Iki omae Atau iki. yo nih, Iki jenenge wong suwek le. Lu yang gue iki, aku mau sekarang nah, ada nih dulu. Mama. Itu bocah goblok. Tuh, sama temen. Ini gue muter-muter ini. Mama ini. Meneng. Aduh kecolok dik.
Paling jalan di amalan nang ndi? Jalan di amalan. Nois. Jalan latih. Nois juga. Pura nois tambahan. Wis oke. Ayo kita. Loh apa ini? Loh, dasar cilik ke cilik le. Teater gede. Kegedean paling enak. Teater terang. Dari hutan. Ya Allah. Eh. Aduh. Bener no. Para hadirin kadas menyerang. Bener no Pino iki. Oh. Jurnane etok misi-misine aku. Jangan nyanyiannya. Yo akeh ya. Aku mau nyo saksi nih kecilin lagi. Oke. Gak usah nyanyi saiki. Enggak metu ulo jone aja ngono. Emang kan nyanyi kawat yo. Heeh, terus. Tapi kan dadi ditati. Terus Saya kitane goyang-goyang mari. goyang-goyang. Iya. Loh iya. Iso goyang ngono karo goyang. Wah. Nek karo goyang ngono Karo enak. penyanyine yo pedhot goyang aku ini. Sinta, Pedhot. Iis, Ya pedhot meneh. iki sing cantik cilik. Setengah pedhot. Loh, aku kok gak wani muni pedhot aku. Ya sudah dibayar tuan rumahnya. Jadi keplongan menang paling Ya sesuatu. apa mengen? Wis nang paling sesuatu. Ya seru aku. Kok aku ini. Ngomong perlu ning toko jamu ta. Mati malah kok kawan. Nah ngene nih. Tangane dadi. Penyanyine kok nyanyi. Terus Tapi kon sing joget. karo ngono Iso wae joget. aduh karo jogete gampang kecil. Saiki usume Semeru le. Semeru. Berarti jasku dicepetno ning ndut ambek ngene ta. Dudu. Lah apa? Salah. Apa? Semeru. Betul apa ya? Ayo, ayo nanti. Yo, ayune yo Asgoro. Menisor. Asgoro. Menisor. Asgoro. Kayak dhuwur apa jenenge? Wes tumput iki goblok. Ayo. Nek Semeru mlayu Asgoro le. Terus Nek kata Asgoro tutuk nang iwak dhewe. dadi apa? Iwak lumba-lumba. Iso kan joget lumba-lumba kok. Ya masih ngono-ngono itu. Dites sik. Enggak ono ngene-ngene. Dites sik ya. Yo. Ayo kene. Siap, gerak. Batang kok jepit. Hah? Sopo ngarani gedhe? Ah, sampe ndak oleh gedhe nang omah nek gua halus. Oh, nek bojoe lan Ojo. Apa jedingnya melu mutih? teheke gopil iki. Enggak apa-apa Joget. Joget. Apa ae sih? Lho Lho ya kok oh nek ketok ulo ijone. Loh, goyang, ya apa iki? kasih joget. Ayo mandi kasih joget lumba-lumba. Lumba-lumba. Penonton senang. Seneng le penontonnya le. Aku lempo. Jadi, nek penontonnya seneng kono ya seneng. Nanti jadi lumba nih. Kepung kiri. Hah? Kepung kiri. Kalem-kalem. Ayo, kalem-kalem dan tabuhan. Tatuk, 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 tatuk. Betul dah ada. Api ngono wisan. Sik aku tak nyanyi dhewe wis. Loh, saya ingin le. Lahir. Yo, Goyang lumba-lumba bersama tidur. Iso kon.
Lo katene. Lo ket lumba-lumba be turu iso kon. Iso. Ayo coba. Ayo tampilkan. Ayo. Ya, iki jalukane ibu iki le. Ibu iki. Lumba-lumba be turu. Ayo, sing niat. Sing niat. Ini pentas siapa sih? Ah, Pentas siapa? kita cuma sejo. Iya. Iya. Karpet tidak dikumbang. Oh iso. Ya betul lebih. Parang Mas Edo. Mas Edo. Mas Edo. Karpetnya ubahan besok. Karpetnya enggak usah diubah, cek ini. Nganggo apa le? Hah? Nganggo apa? Titik. Oso le. Yo. Enak apa ndak? Enggak. Sedap. Siapa kita nyanyi di sini? Teman Nana. Iso nyanyi. Leher. Oke sekalian, inilah arti kita. Yo, kita sambit. Oh, Robi Fadlila. Sambal jambu. kita sambut. Fotonya sama ini. Inilah Demit. Iya Mas. Ada itu juga. Sopo ini? Sopo lah. Arek Medan. Ini dia adalah siapa? Tidak tahu namanya, tapi dia berada. Inilah. Oh iya ya. Di konter. Inilah arti kita. Siapa dia buruan? BCL. Apa arti BCL? Bocah lu Ngawur. Apa? Becak longor. Lu tak sikut aja man lu. BCL itu bocah lunyu. Pokoknya sama delok di Facebooknya bocah lunyu. Dono Facebook ini hack. Jiat wis. Bantel lalu. Apaan ini dipromosi no? Wong sepi. Ayo nyanyi kon. Kelangan. Kelangan. Lokati. Temenana. Ayo. Kon pepesan ah. Si memalukan. Pepesnya jeblok ya. Si konangan. Ayo. Kelangan. Yeay. Bisa. Simo. Rajawana. Kurang hati. Kone nyanyi ku rumono gobloke. Lah iya. Kowe nyanyi kok nang ngene. Ya, Mas Ijul ngono panggene. Ngomong apa sih? Ngomong apa? Kelangan. Kelangan. Lah iya. Tak goleki. Wah, ya Allah. Jadi kok memang nyanyi kelangan, jadi Iya. goleki. Kon goleki apa? Sandal 12.000-an suwalu le. Oh iya. Wah. Jadi ya wis. Iya, iya. Kau niku jarine dadi ngopo satu-satu barang. Ning tempel ono tuku ta. Apa? Itu puyuh 6 meter ya. Gawe apa? Lebetan weteng iki waras. Dadi wong jarak. Ah, ini lho. Apa? Yo iya. Iya wis. Ayo. Hey, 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 hey.
Nah, neka pun penyakit neka neka penyakit pun BCL bocah lunu dadi temen yang aku ini aku burung satu kok. wis pokoke kon sing kata kon Pak. Nah, ojo ngene tok. Iya sih kali ya dengerin. Aku mau gak omes. Nah, Bah, aku kok setan kon Pak. oh tempe lampu merah ulon ning. Wow. Aduh kok jadi temen. Tak kesana mari tak dibelekno. Sampean mrene butuh apa, Pak? Aku lah. Iya. Yo ana rondo tak kok. Hah? Rondo. Enggak. Kalau apa? Tuan rumahnya kon metu meneng. Aduh. Loh, Kon jaluk tuan rumah. zakat. Aduh. 50000. Kon weruh jenenge sing duwe gawe. Karo sing duwe gawe ro aku. Kon weruh sing jenenge duwe gawe. Roh, sapa jenenge? Puting beliung. Loh. Loh. Iku bahasa Indonesia. Nek bahasa Jawa ni lesus. Tadi kon iku mang puting beliung ku angin lah. Jadi sing duwe gawe iki abalesus. Iya, cenungan kon rene. Ambek umelesus. Iya, Kok ngon rene? iya. Kon njaluk apa nih sampean abad to kene? Pokoknya lagi 500 ndak waras. Aduh. Bang. Abalesus. Pokoknya biru ndak luntur dadi coklat ae. Apaan sing lontor barang? Lo warnane nek sampe luntur kan 5000 nih. Namanya lontor. Ya. Jadi abalesus kok mrene? Iya, ambek dulu-dulure kabeh celuk ngono wis. Ambek umi barang. Ya ate. Bah. Nuwun sewu, Bah. Sampeyan dipadosi mbasi karo Jawa ya. Aku keren balesus. Sing teko tempelor. Nah, aku ndak mari-mari mulai mangiko. Mulai jam 3 sampai jam sami niki. Lo niku. Kalian balik-balik. Don rupoku nyawu. Kaya opor umpamu, Mbak. Iki koyo Nah, iya. iki balesus. Esek ra marine. Balesus iki jono kon moro dikeglek ae. Sabuk buyar. Iki lho. ah, Esek ra. Ya, entenono. Iki marine balesus teko iki. tantani Balesus. opo li Monggo sampean mriki, Mbah. saya tak ijono. Ndak usah dijono, wutut. Ndak apa-apa, Mbah. Kan kok tambah sih kurang ajar. Apa, Mbah? Lah apa buku kan tuti iku. Sing ngetes. Wong e ndak metu ah. Balik sesek repole. Nek ndak gelem metu. Soale balik sesek nemoni dayo. Bose ro Jawono. Sing tiko teko Madurjo. Cekne wis saiki sing tak teluk bose ro Jawono. Sira, Sing ora Jawono. balik sesek ana dayo jenenge Baput ono. Loh, sapa? Aput. Baput, Celuk rene aput. Mbak Andi, Andi. balihin. Ihin. Pokoke teko kabeh le. Cipul. Nah, cipul dak ono le. Cipul kena corona ngono kuwi. Loh. Nah, iki. Ngomong rene wis. Iki umelesus. Iki umelesus iki. Ya 5.000. Oh, meneng wae lah. Wong kok ngono iki pira petine. Ndak usah apa Oh, dari tak seplak ae wong ngisi-ngisi aku ae kon iki. Iku lho. Setas jaluk piro? 5.000 biru kok ndak luntur. Aku lo krungu setas iku. Kok ngomong 5 ambek 0 ambek 0. Piro dolur? 100. Ngomong masih akeh kok tak nyetok.
Iya, temenan iki. Yo tek nang sakit kantol nol iku lho. Lek 500 ya iki. Tak tomboki. Gimana jiki ditomboki menawa iki. 500 nek gedung kebuanter kemepet apa nih. Oh halah. Kami enggak apa-apa wis. Wani piro iku? Hah? Ayo tombok wis. Aku agak tidak terang. Aku bingung aku bingung. Lah iki wonge teko sih. Kali sus. Apa lesus tekole? Iya, Iki abaput tekole. abaput teko. Warna abaput nih. Aku itu ana buat. Loh, iki warna abaput. Pundi aput? Lah iku aput. Lah iki aput. Lah iki abalihin le. Iki abalihin. Lah iki. Aduh. Kok susu tak walet botol lho, Dik. 1000. Loh, tak muncul deh, Kang. Gak ora awakmu, Dik. Cek. Kurang ajar. Kon niku lho, Dik. Golek 500 yang iki keluruan niku lho, golek nek ndi. Arek. Kok mentolo temen kon, Dik. Enggak weh, mentolo temen. Aduh, apaan nih go 500 loro le. Arek ini kepes temenan aja. Itu ke pesto iku. Arek-arek mau lho. Talbono dhewe. Iya. Telepon Dendi ku, Mang. Arek-arek mau nglebono dhewe. Ning daerah rawan longsor. Ngawur ae kon niku. Arek mak cepet ngene jawe titik senge. Sing Agak. sing lebono sopoan? Ya golongane, nah aku ndak ngelebono. Aput. Nek sampe kritik mlebu rene ya bahaya. Apa gano lagi. Sing lebono sopoan? Aput. Aput Lihin. Lebono ning opo, Mas? yo daerah rawan longsor. Daerah rawan longsor. Heeh. Lho ning ujug-ujug ruko. Oh, sapa mengi? Aduh, sopo nggo karo iki, Mas? Mbok kekuatan di mana apa piye ya, Wak? Nek karo Paling di daerah ado iki, Mas. ado. Paling yo andi. Aduh, iki. On tekon. Teko kene-kene ae isore gendot. Lho, piro? 500. 500 iki, Bro. Wong iki mari mangan sampe boten. Aja akeh-akeh gawe pisu. Apa Bude, kepingin sampean rene nek gelem ayo. Ini Mas. Ini. Kok enggak usah nek dia wis nyono. Iki hitungan iki. Atuh kritikan nang teluan. Hitungan. Kritikan nang teluan. Hitungan oleh piro kon? Ya tuku voucher kurang le. Wis oleh. Oleh kuwi. Ini. Ayo. Tanya. Iya. Ini Mas. Ya apa? Nah, Pak Dhewe guyon sampai jilbut sampai elek sampai coba yo dorong teh. Lungono. Apa sih? Arek-arek lho, gak aku 5 ngene. Nah, Pak Dhewe guyon dorong teh Mas. Ya sapa sing ngono? Pakai Mas sampeyan Mas. Iya polae sing ngono Jawa nang mburi permainane sakake. Wah. Permainan wis kira Jawa buak. Bermulen. Mancing-mancingan. Loh. Ombak banyu. Jadi nek ati nanggapi kurang setengah wulan buak sangi kabeh. Aruan. Mulai goblok. Kita genteng yo. Tutup termulan. Lah opo? Ya biasa le. Aku tak geduni Reok. tak geduni andi buang lah bang. Apa? Lah mari di nengek andi. Tapi 2000 murah lho. Tak cakep 5.000 ah. Ya arek gedekno. Yo iki tukono iya oleh masih paruh. Sentimen arek. Saiki ngene le. Ya. Menawa awake dhewe iki duwe salah luput nang dulur tempe kene, Ah, awake dhewe njaluk sepuro sing gedhe, menawa ana sing
pengucapane awake dhewe sing ndak enak dirungokno, awake dhewe njaluk sepuro sing gede. Tapi siji le. Lho, apa meneh? Nang jan media. Oh iya, aja lali sing kate delok ning YouTube. Jai media. Aduh. Oh iya. Aku ada sing kari nih bae. Aku tadi ngomong. Bapak durung munggah. Bapak. Iya lah. Ya, Bapak. Pak, Anakmu jalan sunat, Pak. Pak, anakmu teko, Pak. Kon weruh bapak. Hah? Le. Bapak teko nyambut gawe adona. Iya teko Malaysia. Bapak ndak gowo pati gowo duwe akeh. Enggak pati petang koper. Pokoke nomor loro nak. Nomor loro. Nule telu. Nule telu. Piro? Endok lho apa bebek endok. Loro nole telu piro? 2000. Iki wis di Nek nule papat 20. awak wis dicuci 20 iki. Ketok ae. Oh niku setan opo? Wis, Waras enggak? parah wis. Bapak lahir. Sampean bude ben anggapo? Ya, lawan meneh aku. Jalan sepuro nang wong kene. Yo mari ngono. Nang wong tempe kene. Ya, minal aidin wal faizin. Oh, loro priyo yo goblok. Ya, jane jane sepuro. Ya maksudin mbok menawa ana salah luput awakmu. Lah iya menawa ana salah lupute, aku iki jenenge BCL, becak lunyu. BCL. Yo, iya. Lunyu. Lah jenenge Pokoke aduh angel temen ngomong sih. kira. Pokoke wis bute BCL. Kena hack gak kena wis. Gak kena. Gak kena ngene. Wes Terus aja lali. Ning nanti delok ning channel Yang Media, ambil ning Jai apa itu? Media. Jai Media. Itu sak dulu hari ini. oh tapi nek nyumping 2000-an yo kesel aku. Ya wis. Ya Saiki nek ngene terus wong-wong yo waleh ku aku. iya. Gilu-gilu kok iki sing wong nanggap meneh. Iya. Saiki ayo mek dhewe mlebu permainan ning mburi dilebono ya. Oke. Si ono jatilan. Ayo, Ayo. Dimas. Tebanan lagi dulu. Ini, nomor ini. Bersama Katil. Ayo. Bersama kita ini. Oh, oleh di uplung. Oh, Mas Tawad ya.